1 tahun. Ndak putus, nyapu ae wi Mas. Padake kowe rong sasi putus. Ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Gareng sik. Ya, gareng sik, ha. Diaturi jumeneng. Oh, ngono, ha. Ya. Ayo koncone ngisik gembira. Hale rapera. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya, Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Oh, suaranya banter, powernya kuat. Terus Elisa Urkarus adalah superstar dari Ngayu Jogarta. Lah Mas Gareng iki super tetra. Rek kaya obat mencret jenenge mbok yo agak sio. Aku yo iki. Sing penting lek enek supere. Ayo super liyane no to Pak aja super tetra kaya. Kok liyane diunggul-unggulke barang temu aku dijlok-jlokne. Piye carane kowe tak jlokne gen iso mumbul. Bar ki lek medun kaya dene wong bandulan mandut langsung wes munggah. Iya nek ra pedhot kali ini. Nek pedhot mah kejlunguk to jenenge. Iya. Nek gumun tenan Pak nuwun sewu. Gumun apa? Pak ingkang kagungan dalem Pak. Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Lah jenengan rene iki lho sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak Kakak iki kersane ngopo to Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Engko terus hiburane opo? Alah timbang gak enek hiburane, wayangan-wayangan ketet dalange luwung kok. Ngono. Oh, timbang dalange nganggur ngono to? Nggih. Apik. Apik rene diluke. Pripun? Pripun? Tak geraji cangkemmu we. Rumah sana sing dituju pertama kali ki nggonku. Kowe iki katutan, ngono ngerti ora? Pak Tarmin wi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing ngene daleme Pak Marino. Wi pernah adine. Wi pengen wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dwejo Kangko. Pertama kali sing dituju aku raimu no. Mosok nggih Pak Tarmin, kok janjine jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin iki gur ngerse Mbak Elisa, Bu Tarmin ngerse Mbak Niken, terus Mbak Nganten ngerse aku. Jenengan iki gak enek sing ngesir asline. Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku critane Pak Tarmin ora guru bocoran di seluwung lah ketoke dalange lho lumayan ngono. Oh, lumayan. Mesti lumayan kena genyang ngoten lho, Pak. Oh. Niki wae ora ujube mantenan nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Contone kaya bengi niki. Mbak Manten daleme kayak Mbak Manten karo Mbak Manten Mas Manten. Mbak Manten Bludru. Karanganyar Mas Manten dalemipun Tegal. Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya iya iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah taala. Leres mboten? Jenengan ndek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Bener. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ana wong ngerti. Oh. Lho, jodoh karo Elisa. Lho. Iya oh iya bener. Lho Mbak Niken yang Kediri. Kediri. Aku Purwodadi. Nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Ya ora Mbak Niken. Lho kok ora to? Dapurmu iki gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane wae lho teng ndi mau ning nggon lerenan. Nek manten lanang karo manten wedok ki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah lek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, pedhok karo kowe, Pura tangga teparomu ki wekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono duwe bojo ayu. Yo. Ning kan spesial, Pak. Spesiale apa? Mas Nganten ganteng, Nganten cantik. Biasa wong nyawang ora wong ganteng tok wong ayu lumrah. Ning Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik tok bojo aku. Wong gegeno jagat no. Lho mula ki hal-hal sing seperti ini lho, Pak. Karepku ngono kuwi. Setuju ya, Dek ya? Lho kok mos ya? Piye to model iki? Ruwet wis saiki.
harus bisa mensyukuri nikmat. Kadang-kala kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuno. Aja pegatan, aja pisahan siji nggo selawase gek ndang meteng. Wah iya. Dungane singkat padat ngono ya. Singkat padat. Iya. Alhamdulillah muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah. Ning nuwun sewu Mas. Nek tak condro Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya widodari ya Kamajaya Kamarate. Kamajaya Kamarate. Nah nek kowe upamane karo Elisa. Aku Mbak Elisa. Nek Elisa Kamarate kowe Komodo. Dadi malah larang regane. Larang regane apa? Ning nuwun sewu Mas manten Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemut permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Engko nek wis rodok pirang menit krasa karek rodok legi, nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karek-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Ayo. Manten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara, legine rada sudo mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis ngancik 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas, Mas. Karet-karet dimut-mut tok ya karet-karet tok lho pokoke. Lahir batin aku sing cita ya mbahku ngene iki mau. Ning karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora legi aja dilepeh. Luwung kena nggo gayel-gayel. Oh iya iya. Niki muga-muga langgeng selawase. Aja kok perkara legine nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijeke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Ora apa, Pak? Bener. Iki jenenge nek katakan iki gak paham kok. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar, Mbak Dwi, ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih ta, Mbak? Ning nuwun sewu Mas 10 tahun nek wis manak pindho, upama bobot 80, kowe aja kaget. Sebabe? Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundak. Jenengan petuk Mbak Dwi, Bu Dwi, bobot pinten? Paling 42 mbiyen. Oh, mbiyen yo sak Elisa. Lah kandhani gene saiki. Lho. Iya, iya. Yo jek pantes to, Anda. Pantes apa gak pantes? Iya, Mas. Niki kan tetep dadi rasa tresno aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lho ngono kandhane aku niki elek-elek nek ra kanca gak tak omong lho jenengan. Iya ya. Kandhane ya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi nek dinggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho Pak. Nek aku lek mau ngandani perkara anak, nek kowe ngandani manten perkara apa? Lah ini ki mau. Jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. Kula mau ngelekke Mas, aja gur golek ganjarane ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Lah jenengane gak paham nek dongane pengen sing rada singkat. Biasane nganten saiki iki kepengin ndang beras sing singkat ae Mas, minimal nganggo sholawat. Piye? Lagi wis siap kabeh kae, wis siap kabeh pokoke wis penting ngono kae. Disolawati Mas. Sallallahu ala Muhammad pelek ngemek bathuke Mbak Dwi. Sallallahu alaihi wasallim plek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad plek demek weteng. Sallallahu alaihi wasallim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Sik, lah bar weteng iki lho kok suwi men. Apa nih sing suwe? Sallallahu ala Muhammad plek demek batho. Sallallahu alaihi wasallim plek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad plek demek weteng. Sallallahu alaihi wasallim plek. Ora apa kok kowe sing ngeplek? Perkara plek kok ya Mas nganten to wong sing ngantene kono kok sing ngeplek kene iki perkarane temu pira? Aku selak pengen ngeplek. Yo ben diurusi kono. Arep diplek ora plek terserah. Oh iya. Kuwi mau dongane. Nek kepengin duwe anak wedok. Enek dongane. Lah nek bar selawatan. Siap-siap jenengan kotengen, munggah kotengen teko tengah mandek Mas. Acara sedelok medun ngiwa. Anake lanang.
Lho nek pengen anak wedok acak kok kiwa Mas. Teko tengah mandek acara sedelok medun kok kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi munggah kok tengen bablas ngiwa, munggah kok kiwa bablas nengen aja mandek. Gak dadi. Lambemu. Rasa mau warai wis pinter-pinter. Lah iya. Mau yo. Nah alhamdulillah estu Pak kula gumun tenan. Kaget teko jelek ya Allah kahanan nek iso kaya ngene tertata rapi. Niki nek sengkut gumergotipun panjenenganipun Pak Tarmin yo tangeh kelakon. Bener. Piyai kok sembodo Masya Allah. Ya salut matur nuwun Pak Tarmin berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tanggap dalang aku ya toh. Ana Niken Salindri ana Mbak Elisa ana kowe. Terus wekasane iki sound system yo Aeromax. Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah luar biasa. Jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak Pambiawara melak dipol-polke wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo daleme Pak Tarmin bengi. Tarmin luar biasa sone Aeromax lho. Kondang sekabupaten Karanganyar. Disembung karo Dwijo Laras Indonesia niki son kondang 7 RT Bapak Ibu. Masya Allah. Oh cidik men 7 RT. 7 kecamatan wis 7 kecamatan. Rumah saya kok yo meri gini. Nembang ya? Nembang oke. Belok barang. Oke, boleh. Belok barang. Nggo manten sik pertama kali. Oh ngoten. Ya. Nembang apa we? Belok. Gegaran ning wong akrami ya kena. Oke. Ya. Iso ora? Ya. Ora iso kancane Mbak Lisa. Lah jodohku niku. Ayo kali Lisa sih. Engko bareng ngene kan. Ayo Sa. Nah iki Mbak Elisa iki yo isih legan tegese rung duwe bojo. Lah kandhani direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja Purwodadi paling pirang jam ngarah to. Ilujeng dalu no Elisa. Masya Allah. Miki sitae. Iki. Coba rada rono sik nak. Hop, stop. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu wong ayu. Pun dangu mboten ke panggih. Dangu mboten sehat lahir batin. Pak Kangkong. Siap. Sehat ya Pak Kangkong. Oke, sehat. Kula remen sangat panjenengan luar biasa. Bisa ya dari yang sakit sampai bisa sembuh sehat mayang terus ki top banget. Iya, pendungamu ya Nduk Sa. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Tarmin. Sampun nimbali kula saged sowan wonten mriki. Telobo. Hah? Telobo. Ya. Telobo. Wau pun mubeng bendungan kula. Ngapa? Mubeng bendungan. Mubeng. Lah care kon moto. Karo nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku goleki wong tekan mubeng ra enek wong. Berarti tekamu ke wong enek. Mlumpuk rene kabeh. Masyarakat ya ora enek wong ning omah ki ora enek wong ning. Kene iki di map ki ora iso. Gak iso tekan. Aku mau kebluasuk tekan ku ono kae balik meneh. Balik lagi. Kalane anyar tak delok aspale yo enggal iki. Luar biasa iki Pak Tarmin itu sangat-sangat apa ya carane sangat-sangat diupayakan ngono acara malam hari ini panggungnya dalane kabeh wis di well prepare itu apa neh marai mumet nondas sudah dipersiapkan well ki apik prepare ki persiapan dengan sangat baik dan saksama oke mudeng lah kok le wong ayu dawuh napa menika apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua Mbak Dwi sama Mas Saipul luar biasa mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk ndang ketemu jodone. Dadi nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki mau. Sik. Engko sesuk tak suwampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng. Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa? Kakek ya apa basa Jawane? Kakek-kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku
Aku nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kakek nenek. Walah upomo nenek gak ngene aku isih gelem lho. Lah iki yo sembrono. Ngene lho tandane Kak. Ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa. Mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sapamu sih aku. Kan kamu rumah samu kuwi tuwek sapa karo iki? Rumangsan. Ora nano kaya kenal-kenal dekat. Ora perkara tuwa nome, Pak. PDKT ora HTS ora ngundang Nok. Apa gitu Elisa gitu aja jangan Nok gitu Elisa. lah. Ya kalau Nok kan kayak panggilan sayang kan. Loh, akan aku sayang kamu. Aku enggak jare. Piye arek ngudar kayak apa iki mau? Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ingat ngomongake teh manten nok tekane apa iki? Kuwi apa ndongakno sapa? Teh manten ke kali. Ora mandi. Lah kuwi napa? Lah kok ndongakno wong kowe dirung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tau dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Ya enggak lah sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Gustine sopo? Iya ndang donga ora sanggunes. Iya saya Iya bener. Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain lho. Betul itu. Mbok bela wong. Cogi sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ana artine ya saya. Ono ya Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat ro kompak sempak. Sempak ya artinya? Yes. Semangat kompak. Wah nek gaduh enek. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Enek kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mong jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadi iso dadi sedulur, iso rumaket pas sedulurane antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora mau apa-apa. ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paring ono pistol. Apa kenapa? Anggo bedil ndasku dhewe. Niku lan mbok menawi kalau soal buah hati yo tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi ya sing jenenge wong iki ra mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Dadi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, super sekali. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa? Superstar. Dadi cintane ade iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga gede nggo bapak ibu, nggo maratuwa, nggo bojo lan sak liya-liyane. Ngono. Lagune apa? Lagune Pelok Asmarandono. Asmarandono. Oke, dados atos kan. Ya, engko ditibani dados atos. Dados atos. Dadi ati. Sak bahagiamu mumet neh aku, saya mumet ketok aku. Ya. Gekaran ning, ayo sa. Kita duet ya. Duet. Gekaran Kamu tadi sampai sini ada yang jemput enggak sah? Oh wonten. Iya, siapa ya masnya enggak tahu aku. Dari panitia. Dasarnya itu udah sinuman panitia kabeh wis engkut gumregut anggene. Panitia kok panitia. Panitiai bahasa Indonesia, bahasa Jawa panitia. Paham gitu loh kayak ngomong gini. Bahasa Indonesia piala, nek bahasa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat wis do berkumpul sengkut game regut tumplek-plek. Blek ada kerengginang masa mulut tumplek-blek iki padake. Nyawang Elisa gumun opo to? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sik mau gumune perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Oh.
netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya-saya kelingan. Masuk. Irunge ngudhup mlatri yen disawang nengsemke ati. Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. Ngapusi. Sopo Mang? Ora patiya. Mosok. Sembrono kowe. Ora patiya. Ya iso ditata lah. Cakep. Jasa ganti gareng wi, iso nyuara ora? Delok Reng. Ha. Uduk delok ya kok swara didelok ki piye sih? Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rung rampung lagi mengon tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apa ya, Sa? Yo dirasakake. Tergantung nek ra dirasake yo kurang, nek dirasake karo merem-merem yo. Kandhane nikmat to. Lumayan. Jogja Pro dadi kedak kaya. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho sawi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang itu gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Gak popo Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben ini ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahke aku, asline kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Iya. Iya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo Sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Kowe mawes ketemu karo Pak Tarmin so bukan Misa. Dereng. Ngapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak strip piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Sok lare. Oh ora mung kuwi Sa. Trekku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran enggak ada solar kan? Enggak ada di sini enggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah, ngerti nek gamelan niki bakale dienggo tanggapan gene Pak Tarmin. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar niku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Enggak langsung masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Kok arep nggone Pak Tarmin nggih kula nderekaken. Nggih, pokoke ngene Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho Bu, wong ora ndisin ya ngene iki. Ngopo? Loh, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong ndisin wegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jeledeng. Iran karo Israel. Kok Israel to? Israel perang. Iya iki minyak rodo. Lah ning ndak yo terus dirit mosok sak tertib nek Jogja teko Karanganyar. Sing penting aku wis mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmin ngono aku wis batin mboten tekan
kantenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Pro dadi kok kene 750 yang mobilku tak full ya. Ora sombong aku. Ngono yo ngetokke to full. 750 ke Pro dadi kan ngene bensinmu full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Ya. Tanda tangan tok stempel cok. Heeh, bener. Kebo sampe iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750, bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Ora kowe ya. Nun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi. Rumah saku. Iki ora yo omongane dagelan. Lumayan aku diangkoke 24 juta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Heeh, karo dilatih genset ya. Rumah saku kok iya. Keri dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Masa? Ya 1, 2, 3. Tan kena tinumbas arto tosik iso kom kuwi dipasne raimu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga enggak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane kuwi. Kan ketemu kan wis petak gitu. Petak. Petak ya apa? Petak ya apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Petak. Oh iya. Ini. Putih itu bahasa ini. Putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mergo basa Jawa kuwi angel, Nduk. Angele piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawake krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawake krama dadi prayogi. Prayogi. Terus lah nek rempelo dijawake krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek apa ayo jagung bakarane. Nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Terus nek prayoga, prayogi. Nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu. Apa Pak lali aku? Apa? Balenone apa? Utama, utami. Terus nek prayoga, prayogi. Rempelo, rempelas. Jeruan ngono aja. Oh jeruan. Ya pancen Cokolo Mangsa ora konsisten kok basa Jawa kuwi. Lah mula niku watu karo watuk. Watu karo watuk. Wong beda jenenge beda u karo wis beda. Watu kuwi genah, lek watuk ki penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Iya beda. Nggih. Turu karo turon. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sengaja turu, nek turon iki lemah-lemah bleblas keturon. Sing konsisten ah. Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo watu. Uuk. Heeh. Uuk. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo turon. Lah gak uk ya, Pak? Enggak. Oh, Pak. Enggak. Tu karo lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek gah. Oh iya lali aku. Ya kan dalang klasik ya. Iya lali aku. Lakone gurapalan tok ngono kae biasa. Iya. Tembange ya nak ya. Golek iya. Lah mboten usah nintingin jenengan iki. Ingat usia. Heeh. Ingat usia ndasmu kuwi. Luar biasa. Wah, Kiai pantes jemes luwes. Ya, genti niken Salindri ya, Reng. Nggih, nggih. Ayo, Ren. Halo lelong pamane tanjane wis kinane samung dimanya wansa karo kang pamane sepur bangsa heman heman yuk
Wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak ngono. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak. Ngapa? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh, kurang masih tok nek anune wis enek. Apa mas kawin, masih rong enek. Terus garek apa nih? Kawine. Ora tegese ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. Ngene lho, tegese ngene lho, akan aku sampeyan umure pira? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikno KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik tondo. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kangko gede aku nduk. Lha kok jate mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ngono Pak gak yo mengkeret. Napa Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah ya gede-gede apane? TKT kuwi gede. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Abot-abote aku pengen duwe bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen dadi bojoku. Sampeyan sayang to mbek. Sayang lahir batin. Lah ngono mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur-guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki adok ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi lho ya WA aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh, aku ngeboti kowe asline. Kok tapuk mlonyoh lho. Kok malah tapuk. Oh, lambe ora kena digugu. Aku terus kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. Kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya ta. Kowe wis ketok le setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah Mbak yo ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Mbak yo ayu. Cantik ngene. Di sawang kan ketok pantes. Ngono lek aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong kene to. Lah yo isin to mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik maksud sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nek kowe isin karo aku to nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Kowe karo gendakmu penting nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah, ya kualik. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Ya ora iso to, Nduk. Kan terus piye? Koyone akeh kowe, aku lak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup ono. Lah terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya. Betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah nek aku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat bojo ning omah sitok, sing telu kon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning omah. Budwi apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. Alah awate yo nggo emboh-emboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah jenengan aja gelem nek jak nyambut gawe kuwi jenenge wong lanang gak setia karo bojone. Lah masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone rebut duit yo ngono kuwi lho ngare. Nakal e. Oh alah jenengan yo berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Kok elah kerucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. Ora boleh nggih, enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten kuwi. Mbak Mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lesari. Mbak Dwi. Dwi iki loro.
Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti diwerdekne ngono. Ngono. Leleh, Masya Allah. Masa garengket mau ora merdekne jeneng. Nek guru werdi ngono leleh. Nek Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti Mas jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne, Dwi iki loro tegese jodoh, lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok ya nggo Saiful to, Mas. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin, Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Ini utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng. Ganti jeneng piye? Tar plus. Tar plus. Yo. Tar ki sugih. Plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin. Bar wayangan dadi Tar plus. Tar plus. Heeh, ibuke, Bu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek tak percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop keriting. Iya to kok mumet aku. Lek bukan jenenge stop keriting berarti saiki Pak bukan mi nggone but kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis bonding kok. Ngono ra omong mimi. Eh. Bu mate bu. Masya Allah. Sapa neh Mbake? Bae selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat gurih, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Tetep kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bahagia. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi. Sing penting. Lah yo nyampo kakek. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia selalu, jangan tukaran. Lah, madhep ono aja nyawang aku. Kok nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Takonono manten wedok kuwi. Inggih to, Mbak. Mengke mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, sakniki lek menawa dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tak mriki kali manten kakung ngono nggih. Iya, Mbak ya. Mumpung kepange Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Mbak ora ya? Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah, iki Iran karo Israel gak kober nonton stream. oh iya. Kober. Tolong. Ayo Mbak manten, Mas nganten. Ayo datang iki, Mas. Yo. Ah. Dwi Lestari. Nggih. Kena mic, Mas. Ya, diparingi mic Mbak manten karo Mas nganten. Cak lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap yo grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Gila, lek ora percaya takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek Niken Salindri takono. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa
ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya makasih. Apa sik tegen semaur sik. Gen semaur sik. Wong rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Kenapa Mbak? Gemoy. Wah. Rungu kowe. Apa lo? Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Pulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak? Suaranya bagus. Alhamdulillah. Terus apa lagi? Cantik. Terus baik. Iya. Kuwi sing mbok senengi saka Mbak Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Penelitian. Ora percaya teko mbake. Bener. Di dalamnya Pak Tarmin nggak ada kata mahal tuh nggak ada. Nggak ada. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Gareng 750 bayar. Orang ngenyang ya Pak Tarmin. Orang ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah Bu Tarmi ya ngono kuwi wonge. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya jujur. Kok nganti ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? 1 tahun. Ndak putus, nyapo ae wi Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to Pak, rong dino. Rong dino lah. Kuncine ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul. Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa ya. Ya, eling-eling. Kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih jebuli nang acara terus. Tengen ngiwon niku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing ngenane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, cirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wis wayahe. Yo. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, ayang-ayang nggih. Juket mawon nek mboten nyanyi. Oh enggak bisa nyanyi. Juket sama Mas Saipul ya? Tapi enggak apa, cuma suka doang lagunya. Oh suka doang. Oh ya nanti banyak-banyak belajar ya. Ya banyak belajar, banyak belajar. Biasanya 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh karaoke Mas. Les privat kok karaoke Niken di Sembrono. Ini juga ada permintaan Nduk Ken. Ya. Kagem bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Teater ayang-ayang. Terus Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Itu sudah transfer ke saya. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham loh. Kamu ini. Masya Allah aku bener ndelok streaming yo no. Ndi? Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Udah ya. Lah sing endi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Kudwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Ya ngene. Ya ngene. Sesuk nek Bapak
tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh, ngono ya Pak ya. Sebabnya apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ya Mas Ardi. Tok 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 tok. Reng. Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping. Ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh iya kok kon ngadeg. Heeh. Lho, kaya SpongeBob to. Ya wes. Jodone dhewe-dhewe ya. Jodone dhewe-dhewe. Anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku dhewe. Lho, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Lho, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku mbek iki yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Ya wis ulang tahun kan isin. Iki nek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini. Swamplok ngono wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Wong pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang ndek jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem Mbak. Kancaku. Ndang entuk jodoh yoga. Amin. Duit ya anu man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Jiro. Maring niku kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing dijal lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Ya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong Mas. Lah malah wong gendeng. Iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Enggak bisa. Enggak bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapak bisa, ngapa-ngapak bisa. Bisa ya. Iya. Pinter dah. Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer. Oh, kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mbok puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho. Karo Mbak Congpe. Mo. Gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe enake embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak penake kok, Pak. Gak penake piye? Contone mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, ngene. Ha, iya. Kanan ki lho iso jeneng karo iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene ku lho. Muter mau piye mau. Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Oh, iso. Gendong. Aduh. Aku yo
Ketika. Aku itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gambar gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo gendong. Iya ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Bisa nanti tadi lu tisu. Di. Kate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Samoh. Entang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Wale. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrokane mlorot. Sun Mbak ini. Alhamdulillah. Langgeng selamase ya Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng jogetnya Mas. Apa? Beri Rama. Iya. Joget Mas ya. Iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Oh, engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Semua tepuk tangan buat mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Boleh. Oh bertiga ya. 1, 2, ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Dan ketularan ya kan. Iya. Masya Allah, ya. Jeng. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kowe njaluk ping pira iki? Backlight gak? Sik piklet. Black ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Iya. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ta. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi Lestari. Iki mau duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbuh. Loh. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga enggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa. Mau nyanyi dhewe oh jare. Jare dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ayo Mbak Sa. Ya, ya, iki Elisa karo Alaso karo Niken Salindri. Iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Ya. Nembang apa? Oke kok tembang. Banyuwangenan. Oke, siap. Sing apa Sa lagune Sa? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Pak. Langsung mawon. Ya. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden nek sing nesu ora ditampeke nesu. Menjep ya. Rasa pleca-plecu to pe, Mbak. Iya.
Mbak Yuku nih. Iya, mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Malah kecocok. Malah kecocok, Pak. Kecocok apa? Kenapa aku? Oh iya, strapless ya. Straplessnya nyemplung nih sikil. Ya kene sih. Nduk niken karo Mbak Elisa. Masih kudu eling sanjung ning hore